dicapingi spesial. Kok ngangkep bawa? Luka, bawa ini nak gue Jeporo alah. Astaga, para bapak ibu tamu undangan ingin tasik. Iya. Dereng cekak-cekale wonten dalem bapak Prasno dalah ibu Penny Sugeng Amirsani pagelaran campur sari tombo ati saking Trakil. Saben bengi pas mas pas mas lampi komputer ora lobok wong wis iki wis anyen wis gawane ana gendeng arep lobok la ketak kamu pas wis pas mas sing tak karepno ngene lho nadane iki wis pas pohon ngono tak kira sampean takok lobok pas mas ora lobok blas anyang konang tinimbangane turu sore ora sang ngenteni kendang kesuwen omonganmu ora nek tabani kok ngene dhewe anger diwus ngono ora wis ayan mamajang ngomong anggo jano kuning hata budange iki lho jol mbok jarno iki lho pak karto nek melu andil dak gawe man mbok jarno mosok vitamine mati ngono mbah wawi bareng mangkon rene lho iki lho mumpung ana nganggur mas jejekno mas kowe ta ora mas wiwi iki lho mas wis jedil kaya bedil ngene ana kaya bedil tinimbangane turu sore mas Benjo. Lho, nginceng tanggane. Hehehehe. Ayo dolek-lekan ning daleme Pak Rasno kene. Lah iya diinceng sik wis turu apa urung? Nek urung turu jak lek-lekan ngono lho. Ana pagelaran campur sari tombo ati. Tombo ati. Ta penyanyine ayu-ayu. Ayu. Dagelane sing wedok Mbak Ceplik. Sing lanang. Sing lanang jenenge Benjol kaya kethek tuwa. Wis kethek jadi tuwa-tuwano. Rupam ya wa Gusti Jonjo. Kembang ae aduh mata ah. Ih lambene kaya kaya wedhus ape mana ngan haah guno apa kowe? Padahal aku wis ngombe irek tak untal sak duruang-duruange. Kok gak ono kasiate blas. Lho ora krasa? Blas iki. Mosok dijegleng ngantek ngono ora krasa lho, Jol. Wah, aku ki nganu wis ora dirasa tak iya. Bocah kok. Apa cita? Iya. Kowe iki lha apa le nyoting kok dak raine, nyoting kok kene sing mbok syuting iki kita. Jenang. Sing apa-apa? Anak lanang iki. Anak lanang sapa? Paidi. Melo. Melo.
Tinggal kok tinggal. Wah, dirubuk semut. Panas. Oh, karepmu piye lho? Lah piye? Lah iya lah nek tuwa iku ora burung gawa lah apa? Lah rak duwe karep dhewe-dhewe to. Eh ngono. Hanajan. Uduk. Panas udan sih. Panasnya durung. Heeh, ya. Panas kurung, Mas. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas-panas diudani. Ono panas-panas diudani. Bareng udo kok medeni. Koyok banaspati aling-aling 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 jengkel he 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 gunung kok iso lah sing bener capek oh capek to lah yo capenge tiba njibuk mbinjengke ngene lho eh ngono aja ngono kok ono jengking-jengkingan bareng capek ah ngono.
Jarane ngombe ngombe. Ngombe. Ayo le, ayo le. He a e, he a e ya. He a e, he a e, he a e. A e, a e. Eh, eh aku piye? Aku piye? Aku melu riokan apa ora? Melu. Ngomong ah ngomong aku melu joget apa ora ngono lho. Ayo baleni neh. He a e. Ye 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 ye. Omongi gonjol. Eh, jaran kok jojak omongan. Lah iya lah aku ndak engko nek melu joget nek keliru. Aku nyembur sok kapan? Eh ngono. Kowe meneng ae. Eh, aku meneng ae. Jaran iso omongan mosok jak omongan. Eh ngono aku lali. Iya. Ayo, gas turun. Ya, kowe kok joget lho ya, sing joget kowe taku. Kowe taku sing joget. Sopo? Ya, panajan wadon Saharto. Iya. Lahana. Ponjol iki langgam heeh sapopo terus bablase rock and roll. Oh iya dangdut rock and roll langgam langsung bablase rock and roll Mas yo yo monggo ya semrombas te para bapak ibu tamu dengan sugeng amesani panggilan campur sari tombo ati ingkang dipun pimpin panjenengan Mas Aji saking dusun Trangkil. Ya sugeng ndangkat tekan Pak Kaji Lasio, Mbak Tembo. Kecaman. Ajuan. Terima kasih Mbak Tembo sambil kemari. Ora ilang. Yo yo yo. Lara. Yo yo.
asem e. Apa? Gayamu pengen ditampani kaya penyanyi. Penyanyi kok digeblakno. Penyanyi kok ngono. Kecaman. Yeah.